pun kita tidak akan bisa lepas dari peran Bu Cynthia Jessy. Ya. Dari mana kita berasal pasti akan kembali ke asalnya. Aku ini adalah seorang gembala sapi. Jelas gawe-gawe nek. Golek-golek. Golek-golek. Lumpi itu suka badar mereka. Amate dalange kan ya dikatutne. Akbar ki akhlake sabar lho. Akhlake sabar. Wah, kuwi lho rungokno. Ora kaya kowe kuwi. Ngene iki belajar sinau to. Sinau apa? Segala macam matematika, bahasa Inggris apapun ya kowe kudu iso to. Muda-muda semangatnya akademisi. Heeh. Itu loh. Coba to blangkone ben ketok gundul. Wong sing dinteni gundulmu kuwi lho. Kuwi lho. Dan gilap. Wah, otakmu iki kaya cemerlang ngono lho kayane. Cemerlang. Otakmu lho. Kuwi jare anu to dituthuk iso muni to. Kuwi apa diduduk iso muni apa disumet iso mekan? Disumet nggih mekan diduduk nggih muni niki mboten mesti ya. Wis ora sakti aku. Iya aku sakti. Wong cengengesan rumangsamu iki sowan paweh panglipur kanggo Bapak Ibu para sing mirsani lumantar YouTube. Betul. Saya ora lali mengucapkan selamat tahun baru 2022. Selamat tinggal tahun baru 2021. Doanya ya semoga di tahun baru ini kita semuanya mempunyai barang-barang yang baru. Contohnya kalender. Oh iya kuwi wis mesti. Kalender kuwi wis mesti kok barang baru apa ngono lho. Yang kedua, muga-muga sampeyan tahun baru iki iso nganyari, Mas. Nganyari apa? Pajak kendaraan. Anu orang bijak taat pajak. Oh iya, sing nomor 3 muga-muga iso kabeh sing rawuh ning kene iso ndang duwe omah kabeh. Amin. Omahe anyar. Amin. Kaya kula omahku anyar. Iya ta Mas Ido? Oh nggih, omahe anyar niki. Sampean ngertos lawange diukir niki. Masyaallah, gur sadagelan lawange diukir. Sadagelan lawange diukir, gebyok mbok ukir ya kae. Sing ngomong sapa? Lah kae, tau wapuk pisan. Kae gak mbok ukir. Dipangan rayap goblok. Tapi saiki omahku wis apik. Lah wingi kula kan bingung. Piye, Mas? Aku kan bangun omah rego 100 juta, Mas. Iya. Lah aku kan pengen omahku mat diantar regane 100 juta. Tapi disawang ketok elit, ketok elit ben ketok mewah. Heeh, ben padha karo disawang omah rego 102 juta. Aku kan bingung carane piye iki. Sik gurung yuta kok ya. Sik to. Omahmu rego pira? 100 juta. Lah terus karepmu ben ketok mewah. Aku ben pengen mewah. apik mewah. Nek disawang kaya omah mewah kaya rego 102 juta. Lah, ku carane piye? Omahmu bongen terus dicet. Pokoke nesu lho. Ora nesune ngono kok. Ora sombong Mas wingi. Tahun 2020. Mbok dene Bang angsal penghargaan. Penghargaan apa Mas Ido? Selamat. Nggih. Saking Bapak Presiden ya Mas ora salah. Masya Allah Insinyur Bapak Haji Joko Widodo. Nggih, Ibu penghargaan apa? Ibu Khofifah mawon lewat Menteri Kesehatan. Badhe menerima penghargaan Mbok Di kula niku sebagai dukun bayi teladan Republik Indonesia. Lah halah wong dukun bayi mbok pamerne lho. Kehebatannya dukun bayi itu apa? Kelebihannya masih kalah dengan dokter modern. Bidan ilmu modern. Dukun bayi milenial lho Mas kok cerita dukun bayi. Dokter bidan ini nangani wong babaran iki pira? Paling 2 utawa 3 mentok. Mulane kuwi gak entuk penghargaan beda karo Mbok Deku. Mbok Demo sekali nangani wong babaran kuwi wong 20, wong 30 bareng iso. Sedina nangani wong babaran 30. Ora trimo sedina bareng kuwi Mas. Lah kuwi carane utawa resepe piye Mas? Warisan nenek moyang. Wah niki leluhur Mas. Leluhur. Perlu niki. Takoni Mbok Dek kok iso nangani wong babaran akeh iso cepet kuwi carane piye to? Gampang lho. Kayak wong babaran kayak deloken. Nek wis buka 48. Kakean buka 48. Buka 6 ngono lho, 48 wis sak lapangan. Sak cengel ya. Apa ora masuk angin kuwi? Ora masuk angin. Wis pokoke buka pira terus umume? Buka 6, buka 6 ke delengen, incengen. Terus grayang ngono. Nek wis ketok rambute
rambutnya jabutan Ditarik dijabut. bayi mesti lahir. Oh. Brilian Ide. rumus baru Mas. Betul, Rumus baru. Inovasi sepele. dalam Ketoknya resep melahirkan. sepele tetapi menyelesaikan masalah. Dibuka roh rambutnya ditarik. Tarik. Bayi lahir. Oh. Lah kok capa wingi kan mbok ora sombong, mbok mulai ku nangani wong 20. Lho. Lah bareng kan aku celuk le, kowe tulung tangan sing 5. Lah kowe kan mesti warai. Aku gitu resepe ngerti. Oke siap, ayo wong 5 sing arep babaran, melu kabeh. Mbok tangani dhewe. Tangane takon baris. Mlebu kamar. Mlebu kamar kabeh. Bleng. Bleng. Lawang tak kunci. Aku malik sret. Wayahe. Wayahe apa? Wayahe babaran. Mosok Wayahe arep babaran. Aku terus, "Ayo wong wedok-wedok sing arep babaran, turu, mlumah kabeh." Plek. Aku wis mlaku karo kalem-kalem, Mas. Aku ndonga bismillahirrahmanirrahim. Rok buka. Kaya malaikat nakoni mayit. Manrok buka kaya malaikat nakoni mayit. Rok buka, roke takon buka kuwi lho, Mas. Ngono to. Roke kon buka. Roke buka Tak kira nyambi malaikat. Masuk mek. Plek. Aku nyedak karo. Loh, opo iki? Ora sih to. Kowe jane bojone sing babaran kok piye to? Enggak, aku ndelok ceritamu lho terharu lho. Aku iku sing kaget ora tau ngerti aku lho. Opo iki? Masalahe kan kowe rong tau weruh. Sumpah ro Barang pengalaman baru bagi kamu. tenan. Lah kok nyedak nek tek Buat lah kok. sewawangan. Tak swawangi ketok. Iso mencep ngono. Mboke mencep. Buke. Ayo to Mas, ya cepet Mas. Suwi wis ora kuat lho. Langsungnya kon pernapasan. Sik, aku sing ngene, ben sampean kuat Bu, iki tak kei minuman larutan penyegar cap kaki 9. Tiga. Aku tuku 3. Oh iya beneran. Bener. Lunyu cangkeme lunyu. Cerdas, IQ-ne cerdas. Cerdas. Terus Tarik. Mbok ayo. Plak. Terus tak kipas. Ora apa gene AC-ne? Ora ana jadi omah desa tak Kipas angin. Yo tak ngirit. Ben kersane mboten sumuk. Ora dirubung lah. Terus Ayo tarik napas. tarik napas, Bu. Tahan Bu, tarik napas. Ora iki lho. Iki tok aja sinden. Tarik napas. Dudu. Tarik napas. Bu, tarik napas. Lho, Bu. Wis ketok. Aduh, lu kowe tok rambutnya metu lah tak kayak gini. Tak grayangi. Ya pun. Deyel. Bayi lahir dengan selamat. Mboke semaput. Lah kok iso? Aku keliru gone mbok. Sumpah padha kritinge rambutnya. Cengengesan iki kok iso. Ora iso mbetane rambut mereka. Iki lho kan nganti dadi ngono mbok. kuwi. Nganti ngono kuwi. Tapi yo ora kalian panjenengan, ora kalian ki yo Ora kalian iki mesti ra iso. iso, Mas. Mulane ahlimu sebagai dagelan iki sinden dimanfaatkan. Mula udah gelar iki blangkone digosek. Iki lho. Apa pantes dagelan gundul apa pantes? Blangkone dienggo. Digosek. Blangkone digosek. Ayo. Coba iki. Iki coba iki. Loh. Nah, Slendro. Slendro. Niken Salindri Salendro. Iso slendro. Niken Salindri. Oh, Salindri. Malah kita Salendro. Tapi Mas TB iki anu lho, resikan lho. Blangkone iso wangi ngono lho. Blangkone wangi nggih. Blangkone wangi lho. Nggih, blangkone wangi. Wangi. Ambune lho, aku kok keringetku Nggih, koyo wangi. Wangi. Yo kuwi Mas. Wonge kan kok babaran iki wis takon katipasi. Apa? Nyapa ndasmu? Dikek minyak kapak lho. Ora kok iso. Iki manfaatne iki lho, sinden. Sing ndi kowe sing mbok pilih sing dhisik. Ambune nganti tekan kene. Ngawur abet. Wong dasar dibalsem iki piye karo. Apik lho. Ben piye ngono kuwi ben piye? Mangga anu Dek Niken. Tang, ayo. Anu kadung apa? Kelangan tresno, ninggal tresno. Apa ki? Dek
Ninggal katresnan dik niken gawe spote. Sepat. Iya. Ya monggo, Dik Aryo. Blongsongen krek anu lho. Kresek iki lho blongsongen. Ben kaya nangka. Iki nyapa to ganggu pegedar berang itu. Geder kono lho. Lah nganggo lho. Dinggo. Malah kaya bidan. Ayo Dek Niken ayo. Monggo. Ya ndek niken. Nggone umpel-umpelan. Oke. Apa lagune? Iki nenggal katresnan. Ninggal katresnan. Sepote leh dawa berarti pe. Sepote sak lagu. Nyuwune niku Dik Niken Ben marem ben napa? marem ben meriah. Nggih, nggih milujeng dalu. Dalu sayang. Nggih, Mak Cangik kalian Mbak Limbo. Wale. madepe. Heeh. Mak Cangik Ya. kalian Mbak Limbo. Ya. Alhamdulillah saged sowan mriki malih nggih, Mas. Iya, wah. Aku kok bingung mending sampean tumpuk kene lho. Enake ning kono kabeh enake. Oh, enake. Padahal lingak-linguk ngene yo. Rapi kok ngarep Oh, oh iya, iki acaranya adalah Syukuran tahun baru. tahun baru dan juga ulang tahun restoran Luminto. Luminto. Yang punya adalah Tante Cynthia Jesse. Cynthia Jesse. Iya kok mesti kok Tante Jesse ya? Jane sing liyane ndi to, Mas? Lah ya, sing liyane kok ndang berbul-berbul. Lah ya padahal ki dhewe ki super murah lho ya. Oh, super murah. Iya, saiklase ya dhewe. Apane paket ngene iki super murah. Iya, paket ngene iki super murah. Bermurah. Awake dicicil ping 4 teh oleh kok. Loh, malah ngene iki saiklase ndak apa-apa. Lah iklase. Tapi lek iso aja kebacut lah ngono. Umpama wae. liyane ora gelem ya mbok Bu Cynthia Jesse seminggu pisan ngono lho Jan. Eh Ya kok kan ngono? mergo pas momennya kan pas. Momennya pas. Satu syukuran, yang Eh. kedua menyambut tahun baru 2022 sekaligus
bagus merayakan kemenangan Thailand juara Piala AFF. Ngono kuwi Iki- jenenge kowe iki ora jiwa patriotisme. NKRI-mu di mana? NKRI-mu di mana? Kamu berdiri di bumi Indonesia, minum air Indonesia, tanah yang kamu injak bumi Indonesia. Kenapa kamu begitu? Ah. Bener walaupun aku di Indonesia, tapi setiap hari saya makan kakek Thailand, Mas. Oh, iya. Oh iya bener. Tetapi kamu juga harus bangga sebagai warga negara Indonesia. Betul. Ah. So, 4-0 karo loro po. Iya. iya. Niken ki ora ngerti bal-balan. Ora ngerti mbok ceritani bal-balan. Bal-balan. Kaya iso-iso bal-balan dhewe lah. Aku lho sing pinter bal-balan ora sombong. Ora sombong. Lho, aku ki lho dadi gelandangan suwi aku. Beto. Kuwi lho sing ning ngarep bagian tengah lho. Ah. Gelandang. Lah kowe kan nek gak dadi gelandang nek ora tak dukung kok mburi. Dadi apa? Gedabek. Back. Bek. Mas aku dadi back nek gak enek sing jaga gawang aku sebagai klaper. Kiper. Kiper. Lah iya karo nggawa klaper ngene. Tapi kan aku olahragane liya nek aku. Napa Mas? Babat seminton. Lah sampean iso. Apa badminton? Badminton. Lah sampean iso dadi badminton nek ora tak dukung karena aku apa iso semangat. Apa? Kowe dadi apa? Cheerleader. Udah cheerleader. Aku babasket. Ah, gitu. Basket. Babasket. Iya, babasket iki dadi bale, apik iki bal. Apik banget ketoke ya. Iki bal apa bakso beranak? Dek Niken, Oh nggih, pripun Mas? doanya di tahun baru nopo? Oh iya Doanya doanya apa, nggih. Dik? Niki terima kasih untuk Tante Jessi yang baik hati, yang cantik sekali. Semoga di tahun 2022 tambah baik hatinya. Amin. Terus baik rezekinya. Lancar rezekine. Heeh. Amin. Baik akhlaknya, pokoknya baik sembarangnya. Amin. Amin. ya Lho, rabbal iki lho, alamin. Dik Niken sing yuswane isih timur masih muda, dongane apik. Apik. Apik Ora kok kaya logis kowe ya toh. Tuwek ndonga ora pecus. Wah. Gak nalar. Dik Niken kelas berapa sekarang? Aku kelas 1 SMP. Hebat, kelas 1 SMP pinter nyinden. Anakmu kelas 6 SD meteng. Oh, ora iso ta Mas kok meteng. Banyuran lawas. Lah nyapa iso? Lah terus. Lah piye? Kok iso? Anakku ora meteng kok. Lah nyapa? Wis nglairke kan. Amin. Oh iya Om Yuda, Ya, Yuda Dik. tadi kesini jam berapa? Saya jam 9 sudah Oh, jam sampai 9, sini. udah Ha-ha. sampai sini Sudah ya sampai tadi sini. ya? Iya Udah dong. makan? Sudah. Udah makan Mas Badar? Sampun. Makan. Mas Akbar? Oh, sudah. Sudah Sudah. makan. Tadi makannya enak ya. Enak banget. sekali. Ha-ha. Aku sampai imbuh peng dua Aku imbuh peng loh. dua. Ha-ha. Gimana kabarnya sampean sehat kan? Sehat dong. Sehat sekeluarga sehat? Keluarga sehat. Oh, anaknya sing sak aku ke sehat Sehat, toh, ya. sehat. Allah, Pondok anaknya. kangen. Oh, ya Pinter. kenal. Pinter ya saiki ya. Terus saiki pinter Kok nggak dalam, sampean pinter bisa, saiki. toh? Loh lah, anu dia Anaknya kan mondok. sekolah. Ya sekolah. Sekolah, Sekarang belajar. kelas 1 SMP ya? Kelas 1 SMA, Ding. Oh, SMA Iya, iya. kelas 1 SMA Iya. itu. Yang sama kamu itu. Koncone. loh. Oh iya Konco sing anakku. dulu Iya. cetan sama aku gitu. Waktu dalang itu kan. Iya memang. cetan. Iya kan kamu itu kan ke rumahku waktu itu. Iya waktu itu Ke ya. rumahku. Kamu kan juga datang sama mama ya itu. Oh iya. Sama mama. Ampungan ae sampean iki. Oh, apa iki? Saya Nyapa? anak saya Nyapa? Anakmu nyapa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? anak saya sakit. Lah terus nyapa hubungane mbek aku iki? Hubungannya apa? Kok Hubungannya sakit-sakit? apa? Iki lho Hubungannya sapa? apa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki grupe sapa? Ah, kuwi lho. Iki grup bahasa berat ta ora grup pedanyangan. Nah, Anakku loro. Terus apa o? Minta sumbangan Gunung Semeru. Oh, cengengesan ngono kuwi. Cengengesan ngene iki Mbak, gek Mbak, aja cedak, rasopan aja cedak, ngene cedak. iki. Kowe engko nek tularan ireng, aja cedak Ora. cedak. Iki
jarene duwe lara TBC ya. Iya, Jarene memang cedang. TB itu kepanjangannya TBC. Ya bener, he. Bener. Bener, he. Bener, Mbak. Iki wis elek barang ngene iki ya sudah rungon lho cah iki. Kowe nek cedak karo TB, kowe kaya bulan dirembeti tekek. Makane adoh-adoh ya. Lah aku mau rabi karo iki nek duwe anak. Kaya apa? Kula weling. Kaya ula-weling kok bangga lho kok iso. Lah ya, ngene iki lho gek bocah ngene iki njajal lek ditakoni ngene iki apa ya krungu lho cah Apa krungu? budek lho Apa ngene krungu iki. cak nah. budek kuwi? Apa? Cak budek. Ngene iki ya sudah rungon paling ngene Sudah iki. rungan, kupenge nak nyilih iki. Jajal Mas Yuda. Ya. Tadi kesini tadi lek wis maem yo. Sampun. Udah yo. Sampun maaf. Ingkang satulung marang aku ora ana daya rinangka kajaba saking Allah kang aku sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu Sekali lagi Mas Bambang. waktu Yuk. kanggo mrasa mungkar lan nafsu mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Nduk, Limbo, awake dhewe uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak dumateng Ibu Sumiati sekeluarga. Oh nggih, mau wis maringi Astabrata jajan sak mobil, Mak. Wah, luar biasa. Iki Ibu Sumiati sekeluarga adoh-adoh saking Blitar. Oh, saka Blitar adoh kono ya, Mak. Rene mung gawake ya to jajan-jajan semono oke. Nggih, matur nuwun lemah teles Gusti Allah ingkang paring piwales. Amin, muga-muga rezekine ya lancar. Amin, amin, amin. Pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Supaya iso ngestreni awake dhewe wong loro ya, Mak. Amin ya robbal alamin ya, Nduk. Nduk, Lanjut ya piye, Mak? iki sing dianti-anti kudu wis dadi bukti ya kuwi Iya. awake dhewe menghibur pada malam hari ini dalam sajian wayang virtual ya ora dhewean. Oh ngono, Mak. Awake dhewe ya ngajak para kadang bintang tamu supaya ngregengake swasana ing bengi iki. Iya, Mak. Sik, Mak, aku takon. Piye? Sadurunge ngunggahne kancane awake dhewe. Betul. Iki kok cangik limbukan, mongko virtuali jarang cangik limbukan. Iki engko apa sewengi, Mak? Lho, gumantung sing nanggap. Heeh. Sewengi ora sewengi permintaane Bu Siti Jesi sing penting ana limbukan lan goro-gorone. Wah, cocok kuwi. Cocok.
Wis pokoke sewengi ora sewengi sembarang ning penting ana limbukan karo gara-garane. Nek iso bar gara-gara tancep koyon. Setuju ora? Setuju ndiase. Iki ketoke bar cangik ya toh terus metu petrokno apik. Apik engko. Yo monggo Mak piye kono? Ah, iki Mas Yuda Bakia. Oh iya, Kang monggo. Mijil saka Ngawi. Heeh. Lan Mas Andi TB Kang Oke. Mijil saka Tuban. Oke, ya. Kon menghibur masyarakat ning kene. Ya. Sing lumantar rawuh langsung dan lumantar YouTube Asta Brata Media. Oke, Oke, ya. ayo wayang minangka dadi kabudayan uga siar agama Islam. Heeh. Heeh. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pepanggungan ya ta. NKRI harga mati, sholawat sampai mati, tobat sebelum mati. Monggo. Monggo Mas Yuda. Ayo musiknya Ya style. diiringi apa ngono lho. Mas Tris. Oh iya. Wah. uripmu selamat dunia akhiratmu.
kepingin sehat, ayo selawat, kepingin nikmat, ayo selawat, pengen syafaat, ayo selawat, sholawat, ayo sholawat. wong Gusti wong wae selawat, Sholawat, ayo sholawat. wong malaikat wae selawat, NKRI harga mati sholawat sampai mati, bertaubat. sebelum mati, NKRI harga mati sholawat sampai mati, taubat. sebelum mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa maslalai. Alhamdulillah gayeng. Alhamdulillah Jan. Alhamdulillah. Gayeng regang dalu punika Astabrata luar biasa. Nggih, memang astagfirullah itu luar biasa memang. Astabrata Mas. Astabrata. Luar biasa. Mas Akbar karo Mas Badar ki piyayine ya pirsa, sapa to dagelane? Cak Yudo kuwi terkenal sebagai dagelan Pondok Republik Indonesia. Wah. Rungane Allahumma mulane amin. munggah selawatan lho. Asma kinarya japa? Akbar. Akbar ki saka tembung gedhe, gedhe derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Akbar. Amin. Mas Badar apa? Badar ki saka tembung al-badru tegese bulan purnama sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini. Ya kuwi Mas Badar. Rungokno, Astabrata rungokno. Mas itu. Dalam Nek Mas Badar nerangi nggih. nerangi Nerangi apa metengi? gak mesti, kadang ya nerangi, kadang ya metengi. Oh iya. Turunane PLN deh. Oh iya. Tapi pan positif nggih Mas Yudo nggih. Positif. Akbar Badar. Akbar gede Badar wulan purnama dagelane Yuda. Yuda. Yu kuwi Rahayuda, kuwi Widodo. Rahayu kalis ing sambikala Widodo ora ana apa-apa. Bapake dalange jenenge Pak Mubarok. Panjenenganipun Pak Borak. Pak Barok. Mubarak. Oh alah, Mubarak kuwi jenang kudus. kok jeneng kudus. Mubarak kuwi tegese barokah. Barokah. Barokah kuwi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Amin. Kuwi Pak Barokah, dagelane TB. T kuwi telek, B bebek. Kok ora ana jeneng Islame. Oh Tapi ora Islam blas. Berarti Yudo Prasetyo. Umpama dadi dalang hebat Ki Dalang Yudo Prasetyo. Wah. Ki Dalang Akbar Siswa Carita lho. Enak. Ki Badar Lebda Irama lho. Enak. Lah kowe apa? TB sapa kowe? Ki TB Sepiarto. Tapi ora. Mulane ra tau entuk job wong Sepiarto. Tapi arep mergo corona ngono to. Penting kan gurune ono lho. Ya ora sembarang kok iso luar biasa. Luar biasa. Tahun baru pada 2022 ini Betul. beda dengan 2021. Bedane Mas Yudo. Biasanya nek tahun baru mesti udan, mesti Jawa, Ya. mesti banjir Betul. dan lain sebagainya. Tapi malam hari ini terang benderang, berarti Gusti Allah ngeridhoi Kanjeng Nabi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awake dhewe iki Dungaren tahun baru wingi kok ya ora udan. lho ora udan Aku nek perkara udan iki jane ra piye-piye Mas. Ning siji jalanku. apa? Aja nganti ana bledek apa gluduk Petir. Kok iso karo bledek karo gluduk kok kowe trauma sebabnya apa? trauma waktu aku dilahirke mbokku ana ing alam Marco Polo kuwi Marcapada, ora Marcopolo. dunia Marcapada. Nah, pas aku ana ning ngene weteng Nawa Candra Dasamuka Dasa Ari, Nawa Candra sedasa Ari. Dasa muka. ya Dasari. Sangang wulan 10 desa kuwi ning 10 dina. Kleru terus kowe nek ping 6 tanggapan ngene iki lho kok iso. ya kuwi kan nyuwun Ora sewu apa-apa anu itu. Mas Akbar Pripun, Mas Badar. pripun? Tak critakne Nggih, sejarah. pripun. Zaman semono iku rong ana bidan, rong ana
Rumah sakit, ora ana. puskesmas, Aduh, eneke. dukun bayi. Heeh. Lah mbok kan ben pengen cepet akhirnya ngerabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis. Ora wis. Ning tengah sawah lah kono Nggih. bledek. Cahir. Heeh. Mbokku semaput pelek, aku metu separo. Serut. Aku ning kono karo tingak, tingak. Jan koyo Dalam keadaan bayi ngono kuwi. tenang jan koyo nyambik kuwi aku kok. Tingak. Tinguk. Lah kono bledek biyanter. Cahir. Kowe kaget mencolot metu paling. Ora. Aku wedi terus mlebu neh serut. Dadi genep bledek ping 10. Iku mbokku jahitan 200, Mas. Kok iso lho? Lah perkara mlebu metu. Cengengesan iki kisuwane nggone Pak Barok kok iso. Lah yo ning gone Pak Jenang Kudus iku. Iki kajate Mas Yudo Nggih. adalah persembahan disponsori oleh Ibu Cynthia Jasi Ibu Cynthia Jasi. yang punya rumah makan Lumintu. Wes pun tepang Hebat. kula. Loh. Yang punya rumah makan Lumintu Ibu Yamet Kudasi iku Pak. Ibu Cynthia Jasi. Yamet Kudasi. Ibu Cynthia Jasi kuwi sing pemilik rumah makan utawa depot Lumintu. Oh, rumah saku tuh Bu Yamet sing tok gone TikTok kuwi. Yamet Kudasi kuwi. Dudu iku. Mulane panjenengane ngenekne ngene iki tegese wujud rasa syukur. Lak ngoten to Mas Betul, Akbar? betul. Nggih, Loro. Rasa syukur la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet, Pas TB pucet. Pucet. Kupenge terus abang raine mingkup. Ah. Lho, mesti aku angger maca Arab, dingkluk kowe. Sedekahul azim. Alah. Kok sedekahullah lho. Sapa gedhekke rasa syukur ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Ah. Wong syukur ki ora mung cukup diucapke tapi dincepne ning jerone ati, ditindakake kanthi pakarti. Lho, bengi iki contone wayang kulit. Sedekah rasa nyenengne wong akeh, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Amin. Kok iso, Mas? Lho iya ta? Kulu makropin sodakotin gawe senenge wong akeh sodako. Sodako. Ngapa? Kaken jenang. Dadi wong niku nek Kakek gelem Jenang Kudus. sedekah kuwi mesti mlebu swarga. Ya. Oh. Ah. Napa to, Mas? Lho jenenge wong ya ora ngerti lagi belajar agama nggih to. Ah iya, Mbak Cangi kali Mbak Limbu. Ya sapa ngerti nek aku sering ngrungokno awakmu ngene iki ceramah kan ya iso pinter pancen lain sar. Alah. Gawe senenge wong akeh swarga. Ah. Contone Mas Akbar. Ah. Ndalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Heeh. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga.